Monggo kita mau syahadat kures sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu anukira bi kalimatin syahadataini wujuban fil umuri maratan waqidatan fardu lillahi ta'ala niyat ingsun ngucapaken ing kalimat syahadat loro kali wajib ing dalem saumur ingsun malih sepisan fardu karana Allah wa ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah lan ngaweruhi ingsun satuhune ora ana pangeran angin Allah lan anak seni ingsun satune Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah mongko manane la ilaha illallah iku amunawi kelawan isbat mongko kang tenawe akan iku saking pangeran kang liyan saking pangeran kita mongko kang den isebataken iku kang asa kang satunggal kang ora tinadekaken handadekaken alam iku kabeh ya iku pangeran kita kang agung kang maha mulya iya iku ingkang aran Allah mongko tegese aran Allah Ta'ala iku hanuduhaken
ing dalem zat kang maha luhur ora warna ora rupa ora arah ora anggon wajib anane mokal yen orane sing sapa ngucap satune Allah Ta'ala iku warna rupa arah anggon mongko wong iku dadi kufur utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa kang lanang kang merdeka ingkang akil ingkang balik ingkang bagus warnane kang mencorong cahayane kadya purnamaning wulan utawa kaya srengenge ingkang katurunan wahyu ingkang wajib handuweni sifat sithik amanat tablik sithik bener amanat kang kinercaya tablik anarkaaken mokal liya mokal citra mokal ngumpetaken ingkang wenang besariah kang ora cinacataken ing dalem martabate bangsa Arab, bangsa Hasyim, bangsa Quraisy, bangsa Muntalib kang Rama Sayyid Abdullah kang Ibu Siti Aminah kang pinutraken ing Mekah ing wulan Rabiul Awal ing tanggal kaping 12 ing malam Isenen ing taun adalah waktu sahur sawiji kaul antarane maghrib kalawan isya ing tanggal kaping 8 utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku sawekawan dosa taun angalih maring Madinah yuswa 23 taun utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku 23 taun sedo aning Madinah sinarekaken hastanane Madinah sapa ngucap Muhammad Rasulullah iku anyimpen angestakaken barang kang den tekakaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.